Lah mau malinge penake diapak nih yo. Lenti ya untune. Iya. Iki Kang, siki kok aku maling kene ya. Ora aman di sini dhewe kok. Rasa-rasane desane dhewe kira aman sih. Aman piye Jar? Lah pare karo krungu namane. Masa iya? Iya lho, wingi lelekku yo klebon. Nah, kuwi. Bahaya iki. Mulai ora aman iki. Lah iya kuwi. Berarti awake dhewe iki harus berbuat sesuatu, Cah. Nah, bener kuwi Kang. Paling orang itu dhewe ada naronda apa priwe iki lho. Di sana aman. Tapi nek iso iso mending saiki awake dhewe ngajak kanca-kanca ronda. Piye? Ya apa sih? Wis, suwen. Ayo, jak kanca-kanca dhewe yo. Yo. Jar. Paling nek sesi bicara. Aku butuh bocah deh. Oh alah dudu, kira nopo iki? Orang genah, jang-jreng tok. Alah berisik lah. Ngilangi suntuk. Alah mending meneng. Mending ngopi seger. Ya biasanya ngene lho, dhewe ngumpuli biasanya rame. Iki mbuh ndengaren sepi. Ngurusi temen lah. Sepi malah ra ngentek-ngentekne kopi. Cocok. Ya ora ngono lho. Biasane yo ngumpulke rame-rame, iki sepi ngene yo sepo lho. Lho kok bocahe. Lah iki to bocah iki rasane nungul. Rasane apa ya? Ya iki lho dirasane Rido kok ora padha teko padha nang ndi. Wong kok senenge rasan-rasan. Iki mau ki rene enek perlu sini aku. Perlu apa iki? Iki mungkin ngene. Kan aku pas nunggu-nunggu karo bocah-bocah kan sirine oke maling, desone Suleraman, sirine si pacar iki mau. Kaya ngene si kantong barang, wae leleke sir bar kelebon barang. Bukan Rene ngajak asin iki ngajaki ronda, gelem ora. Ya nek kabar-kabar maling ki aku ya wis krungu. Cuman tak delok-delok saka pemerintah desa iki ora enek tindakan. Jadi pemuda-pemuda iki nek arep ngadakke ronda ya kami seneng-seneng wae. Yo Den. Heeh. Nah, makane kuwi, saiki awake dhewe bagi tugas, awakmu wong telu iki arah nggone mbok dirisem, aku wong telu arah nggone nano. Piye? Yo lek ngono, ayo ndang budal. Ser. Awakmu rado, aku rano. Oke. Ini maling ketemu penake Bapak nih yo. Sontek impune ae. Wah, pasti ya. Ndi? Ayo, cok ambil pirang ae. Iya, Pak. Katon iki. Intip yo mana jajal. Iya.
Kalau cah wangi cah. Oh iya. Anu, jangan telepon aja kabarin udah cepet. Oke, cepet. Oke. Sik cah, sik. Halo. Halo. Kena sih mencurigakan. Ah, nggone sapa? Mau dulu kamu? Oh iya. Iki aku rono iki. Hah, iya. Ah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Ada maling. Bisa rono ya. Di. Kok dapat nih gini, sampai untungnya iya. Mantap. Parang saja, ayo. Ya Allah. Iki ngopo ngono iki, Di? Aku iki dikunci mamaku lho, aku lewat jendela, Cuk. Gak iso mlebu. Aku kebalik kebengen. Ya Allah.